Nuwun. Nggih, Bede. Sami mawon. Luar biasa seperti ini, guys. Pamitan, guys. Ini rombongan. Ingat bersama. Ya aku ora diterigas. Sik, balik rada sore. Sesuk sore. Ini, Dek. Ayo. Khusus yang kecil apa sing gede barang niki, Bu? Wah. Oh, ternyata sama juga nggih. Ibu kasih amplop sama adik-adik. Ampau, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya Robbal Alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Desa Calok, Kecamatan Slaung, Kabupaten Ponorogo. Pak D akan ajak sedulur semua untuk mengunjungi salah satu kampung yang dimana di sini mayoritas beragama Katolik. Kita akan melihat tradisi Natalan atau perayaan Natalan di Kampung Prambatan ya lur. Oke, bagaimana keseruannya? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Lihat suasana Kampung Prambatan saat gimana ya? Natalan. Karena kampung ini katanya mayoritas beragama Kristiani ataupun umat Katolik. Ini ada jalan cukup keren, tapi kenapa sepi-sepi saja ya guys ya. Kita ikuti dulu jalannya. Pak,
adik-adik juga. Ataukah sudah buntu, kita berada di lereng perbukitan. Kita belum melihat acara dari warga di sini. Wow. Menurun guys. Ada guguk. Tapi sepertinya tuh rumah-rumah pada buka ya. Kita ikuti dulu, kita lihat suasananya dulu guys. Ini perambatan gitu leres Mas ya. Perambatan. Ini dukuhan. Dukuh Pamungan desane Desa Prambatan. oh Caluk. Ala nggih. Desa Caluk. Silakan. Mboten nyun sewu niki lek mriki napa mayoritas memang anu nggih umat Katolik. Nggih, Mas. Hampir semua napa pripun? Bagian berapa kakak nopo niku? 3 menawi. Nggih, 3 kakak. Lebih 6 kakak muslim. 6 kakak. Oh ya ada tapi sedikit ya Mas ya. Nggih. Ya antara berapa kakak nih lek sing khusus perambatan nih? Berapa RT ngoten? Ada 2 RT? RT ini 1. RT ini cuma 1? Nggih, RT 1 RW 1 niku satu lingkungan niku hampir Katolik semua. Oh, nggih. Campur Kristen, Nasrani yang Kristen, campur Muslim. Oh, ada beberapa anu ya. Ada yang Nasrani, Iya. Katolik, Nggih, Nasrani, Protestan ada? Protestan, iya. Protestan ini 3 kakak. Nggih. 3 kakak. Hari ini Natal Mas ya. Iya. Lek budayanya gimana? Kayak orang-orang Muslim biasa nggak di Jawa kayak gitu nggak Mas? Iya, tadi Biasanya open house, terus yang muda-muda muter keliling rumah, kayak gitu. Nggih, sama aja, Mas. Tapi ini selesai gitu, mudah sinten? jam 3 niki wow. Oh, baru muter-muter ya silaturahmi. Mungkin saat ini enten rombongan pengen ngeblok saya. Wonten. Anu kidul mah ya enek. Satu rombongan wonten saestu ning bene wae. Pak RT mau anu? Ini Pak RT. Nggih niki Mas griyane. Ketinggalan tesih rame dapat. Sampai pun Mbak Dian iki mah lho sak rombongan iki mah lho enek. Nah anu niki lho. Niki apa niki lho Mas? Apa niku? Kandang-kandang kambing niku wau atasnya tadi masih ada. Oh, sing sebelah sana jalan mau nggih. Nggih. Oh. Arah ke sana. Nyusewu sama Mas apa ini? Winda. Mas Winda, Mbak Jessica. Mbak Jessica. Makasih Mbak nggih, selamat Natal. Coba saya mau ke sana dulu. Ini ya, akhirnya kita ketemu rombongan silaturahmi ya. Tembara. Ini rombongan dari mana, Bu? Mbak? Ini mau apa ya? Gimana? Barak. Ya. Oh, rumah tangga-tangga gitu nggih. Niki jen saya ambil anu gambarnya ya. Nah, moga saya ikuti. Dari mana kan? Dari Melarak. Oh ya. Konten kreator YouTube. Oh ya. Boleh ikut nggak Bu? Boleh. Ya apa nggih? Ke sana sepi terus turun lagi. Sama-sama ke orangnya. Oh, udah selesai muter-muternya. Belum, iya belum ini. Ini masih mau mampir lagi ya? Iya. Ya. Nah seperti ini guys, untuk budaya Barak ternyata di kampung ini juga masih ada ya.
Layaknya kita di kampung kita pas lebaran. Ini lebaran dari saudara kita umat Kristiani. Saged basa Jawa napa mboten ta, Mbak? Oh, saged. Asli mriki nggih. Nggih, nggih. Kita coba ikut rombongan guys ya, rombongan ibu-ibunya. Ini mau silaturahmi. Mungkin kalau kita bilang Sugeng Riyadi ya. Lho nuwun. Niki izin pados gambar. Selamat Natal Pak nggih. Luar biasa nih saudara kita. Dari desa Caluk, Dukuh Prambatan ya lho ya. Ini seperti kita yang di nggih nggih. Oh, tradisinya sama nggih, sami kali. Kita nggih, kula saking mlarak Pak kula iki. Oh, mlarak. Lek lebaran ngoten niku nggih ngeten iki sami muter-muter. Nggih, nggih. Ternyata sama. Terima kasih. Nggih, nggih. Monggo, Mbak. Wau sing rodok rame. Rodok enjing wau. Sareng-sareng ngoten. Oh, berarti kula telat nggih. Nggih. Badhe saking gereja langsung mulai muter. Mulai muter. Oh, ngoten. Terus sing buka-buka open house niki pripun? Sing sepuh-sepuh napa sedaya? Sedaya. Sedaya buka nggih, Pak nggih. Buka mubeng. Mungkin sing khusus sing nem-nem apa sing muter ngoten. Sing mubah. Nggih, nggih. Nah, untuk persediaannya sama juga guys ya, jajanan seperti ini. Nggih, sambil lebaran. Wow, adik dapat sangu. Candi. Candi. Ayo, Mbak. Tina. Monggo. Jadi biasanya jejak-jejak. Oh, jejak-jejak. Nggih, nggih, nggih. Kula nggih terinspirasi saking niku, kata saya cobi mriki ngoten. Niki nggih YouTube lho, Diari Pak Di mengki lek pados iki. Nyese Bu, menika daleme Pak sinten? Pujiran. Pujian. Pujiran. Pujiran. Luar biasa, kita mampir di rumahnya Pak Pujiran ya. Suasana Natal di Kampung Prambatan. Nah. Rame Mbak anak turun. Rame. Nggih. Terus. Turun kok nanti kalau kemarin mau gua. Ngeten iki sing biasane keluargane merantau-merantau nggih bodho mantuk nggih. Mudik nggih. Nggih sami berarti. Nggih setahun 3 kali mudik ini. Malah 3 kali. Nggih. Natal. Natal, Lebaran, Paskah. Oh, Paskah. Nggih, nggih, nggih 3 kali. Lebaran maksudnya lebaran Lebaran Muslim. Muslim. Oh, ngoten nggih, nggih. Nggih tumut kalih anu nggih membaur kalih luar biasa kerukunan warga di sini. Pakai sapa lho? Kok pakai sapa? Hah? Nggih, kali itu. Pon nembe niku wau. Lah wong tani turu langsung nang Gupul wau, nang gereja tuh nang Gupul. Aku tani turu Mbak, digugah kowe adat. Mak, saya iki arep mangkat esuk. Angkatan dosen ter aku nukokne temple yuwi. Iya, Bang. Temple ledit ke desa lho kan. Temple wedhus. Heeh, ledit ke desa sih. Buka ini. Ini bukunya dibuka. Dibuka. Dosen ter aku. Dewe wis ketinggalan nang gereja. Legi ta niku.
Sampai orang ngerti dino. Napa kesibukan ngene iki, Pak? Sabin? Sabin. Nggih, nggih. Inggih. Sami mawon, Bu. Ngenten iki lek dalu ngenten acara mboten? Biyen kae. Mboten wonten. Mboten enten nggih. Mboten wonten. Namun nggih niki sekitar mriki nggih. Nggih. Nggih musik. Kantosan sonjo ngoten. Nggih. Tereng Bu. Lah buntelane kok dadine kok kakak mambengi. Minggu sik arep bongkar terop. Karo buka terok gereja. Gereja. Lah, Itu arep bongkar kok saiki. terok ngene sewangan. Sate ngendi? Nah, ini kita disuguhi jajanan juga, guys. Iya. Yes. Iki mulai Layaknya lebaran di tempat kita juga. Lah dhisik seperti ini. ora. Ini tahun iki. Nggih. Sayang Pak D tadi kesini agak kesorean ya guys ya. Jadi agak sepi. Pasik muter-muter mriko. Iki sawah niku. Nggih nggih nggih. Napa? 3:30. Enggak ana seki ya ra gereja. Jadi cetok wis. Nggih. Nggih rukun malah kok mboten ngene jenengan lho. Sampai lek puji aku ning pawon ning sasan. Ya lek puji ndang ngene aku ya ngono kok. Cek salaman. Lah frater ya dunu ae lho. Nggih. Nah, ini pamitan, guys. Gone maini, gone bayari ya ora. rombongan. Pun nggih. Sami-sami. Ingat bersama. Matur nuwun Mbak Kur. Iya, sayang Sati. Matur nuwun nggih. Ya aku kok ora diterigas. Sik, paling rada sore. Sesuk sore. Rada sore. Mergano ning gereja sih aku. Pak kula nggih, paringin pamit. Oh nggih Bu. bagus. Matur suwun rawuhipun nggih. Sami-sami sugeng Natal nggih. Kita ikuti rombongan guys. Seperti apa untuk tradisinya. Iya. Iya ya oleh. Nah, setelah tadi dari tempat Pak siapa ya Jumiran, ini ternyata mampir lagi ke sini guys. Nah mirip banget dengan budaya kita warga Muslim di kampung ya. Nuwun. Kinarak mriki. Nggih, Bede. Kawontenane kados ngeten. Sami mawon. Luar biasa seperti ini guys. Suasana penuh keakraban guys. Ah, mangga. Ayo lewat. Lah niku rombongane bapak-bapak mboten wonten to? Oh, Banyak yang di sana. ke arah timur sana. Ya. Oh. Kulo tak rompen nyok madosi rombongan lintune nggih Bu nggih. Mau Bu kepareng ya pamit. Oh, kita coba cari rombongan yang lain guys. Ini rombongan dari ibu-ibu ya. Kita lihat untuk rombongan yang lain. Dan di kampung ini banyak banget guguk guys. Agak takut juga Pak D mau belusuk-belusukan. Mas,
sepertinya ini ada juga rombongan ya, rombongan. Tapi ibu-ibu juga ya, luar biasa. Bu, Sugeng Nata. Ini kau saking muter-muter nata. Nggih muter-muter saking etan nika. Kayak niku rombongane. Nggih rombongan iki pun pinten preodo ngoten dados kantor kedhi. Oh, pun padha Nggih. anu. Soale dados pinten preodo ngoten lho, Mas. Nggih, nggih. Kula wau berarti kesontenan Bu nggih. Nggih. Wau anu Pak Rudi saking anu, Rucat saking anu. Nggih niki wau. Nggih dinten enjing wau. Oh, ten mriki. Nggih. Wau. Oh. Nggih, Pak. Pak anu Sampung. Nggih. Nggih. Kula wajeng budal iki tasik repot gek terus nggen kula mlarak mriku buwenter Bu, ajeng budal iki ha. Wawang. Nggih, nggih ngoten kok sami mawon. Jan ah menten nggih. Niki keluargane sedaya. Pripun? Siniki keluargane sedaya. Iki nggih tanggi-tanggi ngoten. Oh, ngumpul ngoten. Enten sing nembe mudik barang ngoten. Nggih. Nih guys, rombongan. Oh, sudah bilangan jejak mangga ya napa nggih sak jenengan niku wau nggih. Menawi. Lah nggih nenek lho. Nek Rudi ki katusuk mangke masa lho aku ki ngono. Oh. Bu, Sugeng Nata nggih. Bu, kula dereng. Sugeng Nata. Ceweke kok ditutupi, Adik. Iki tasik badhe. Mriki. Oh, tasik mampir-mampir nggih. Nggih, monggo-monggo kula. Saya untuk rombongan terpecah-pecah ya katanya ibunya. Oh, masih mampir lagi ke rumah sini. Nah, nuwun. Sugeng Nata. Niki daleme Pak sinten? Sarno. Pak Sarno. Niku wau rombongane terakhir menawi Pak niki nggih. Duka. Duka. Dereng Bu, lan nuwun. Monggo pinarak mlebet. Sugeng Nata, nggih nggih. Niki izin pados video. Oh, nggih. Semut ibu-ibu. Nggih, ngeten iki. Nggih. Pengen nggih Bu. Suasana di kampung guys saat Natal. Saya penting mawon kesane Padang. Rombongan. Badhe bangun ya Pak Sarno ya. Niki namung lumpuk-lumpuk barang sithik. Lha omahe pun morat mari. Sedaya ngoten niku mungkin mboten saged langsung gedhe niku. Sangka alit rumiyin. Niki dempen pun ajeng kula angkati tinggal garap sabin. Oh, niki nembe mentas king sabin. Nggih. Ngrantos rejeki ni rumiyin ngumpul wonten nggih Pak Sarno nggih. Monggo pinarak. Mlebet. Nah, suasananya sama guys seperti di tempat kita juga. Bapak ibu ndi? Kula melarak. Melarak. Nggih. Nggih nek mriki nek bodo nggih. Nggih badan, keliling. Natal nggih. Keliling. Mengke pas Paskah nggih wonten acara malih nggih. Niki sederek-sederek enten sing mudik mboten? Yogane napa? Niki anake sing dek mben sakderenge soalnya niki kerjane tebih-tebih perbatasan Timor Leste. Wah. Terus enten Bojonegoro. Natal niki mboten mantuk. Sing Bojonegoro kalau minggu kepengker mriki Oh, sakderenge Natal. Ning galek. Nggih. Nek sing Kupang niku pun 3-4 bulan yang lalu niku mantuk. Kalih bojone kalih anake enten iki kalih Oh, ada rombongan juga. Monggo, Mbak. Monggo.
Oh, ada rombongan lagi, guys. Ini ya, semua pada silaturahmi luar biasa. Nah, saat adung lho Mbak, adung mlebet. Lah sing wau pripun? Mboten nonton apa nggih sing wau. Nggih, monggo. Nggih. Suasana penuh kehangatan guys di hari Natal di Desa Prambatan. YouTube. Gara-gara YouTuber putuku sing Lah ya kuwi lho, lah iya lho Mbak ya, sampai nang ya Mbak. tahun. Panggih, akhire ya, lah nggih niku enten hikmahe Pak nggih. Syukur. Goleki mriki panggih tolong ben nggih barke mriki. Kalih dosa tahun niku teng pundi? Kok mboten mah nggih. Rabi ten Tulungagung. Galek waune terus pindah ten Tulungagung. 20 tahun nggih. Mbake adeke kerjane ten Ponorogo. Nggih. Karena sosial media YouTube guys, akhirnya Mbah Sarno ketemu cucunya yang 20 tahun tanpa komunikasi, luar biasa. Ada hikmah. Dan iki mengke ibu-ibu rombongan badhe teng pundi malih? Tasik muter malih Bu nggih. Antos dalu. Oh, ngoten nggih. Nggih. Kula panggih rombongan Bu sinten kok supe kula mboten nanglet. Muriku Yanti. Menawi nggih. Enten 6 napa pinten wau rombongane. Lha terus kula enten mak klipeng ngetan ngoten kula kuwiter dugi mriku sing omah pojokan. Sebelah Sabin enten jagung-jagung Bu. Enten kirike kula mlayu mriki malih. Rada risi ngoten mboten tek anu. Geli teng kirik niku. Nggih. Terus wonten acara malih ten gereja Wates niku. 2 kali. Berarti enjing pagi jam 9 teng mriki. Terus Rodok siang. Bukul menika Wates. Jam 8 tembake. Oh, ngoten nggih. Kok 2 tempat niku maksudnya pripun niku, Pak? Anu bantuan. Oh, ngoten nggih. Anu niku tim kur Nggih. petugas. Biasanya nek mboten wonten ke gereja langsung keliling sedoyo. Mriki 90% lebih Katolik. Katolik nggih. Nggih kula niku melarat tapi kan muslim niku bakdo sembahyang niku pun langsung muter tasik enjing. Jam 8 niku pun start muter ngoten. Tapi sing buka open house niki khusus sing sepuh-sepuh napa sedaya buka Pak Sarno? Sedaya. Oh, sing tasik keluargane barang nggih buka nggih Bu nggih. Sing penting pun keluarga. Katolik niku sisteme anu Pak. Pripun? NU sami. Oh, ngoten nggih. Nek wonten lahiran nggih digendureni. Kematian nggih. Wonten Pak nggih. Wonten. Oh, nggih. Biasanya nek ninggal itu lek NU pakai kafan, nek Katolik kan pakai baju. Nggih. Oh, iya. Nggih. Itu kali Kristen. Sanese. Ini sebab bapak pulang ke NU Pak. Coba mriko. Nggih. Long keluargane Kiai Sepuh Gontore adike napa-napa nggih wonten sing Katolik. Nggih. Iku
babagan keyakinan Pak nggih. Monggo. Kula ngrantos carane pamit niki. Kula rekame. Sami napa mboten kaliyan kula wonten. Apa adike guys sing kon pamit cewek-cewek niku. Coba Dik, pamit to Dik. Rantos koncone. Oh, niki tasih ngrantos rombongan malih. Oh, nika. Tapi wau kula pun panggih nika rombongan sing nika. Nah, ini Pak Sarno kedatangan tamu lagi. Luar biasa. Berani ya udah kenapa. Ini Dek. Ayo. Khusus yang kecil apa sing gede barang niki Bu? Wah. Oh, ternyata sama juga nggih. Ibu kasih amplop sama adik-adik. Ampau, oke nggih. Ayo Mbak, ijane kono. Sikil pejan. Cedhek lho. Nuwun. Nggih, donga-donga. Mugi Gusti paring pampun. Foto nggih sakniki sing dibareng malih. Lucu juga ibu ya. Jinata disabur malih. Oh, iki jagung. Anggap nara. Inggih Bu. Dia iki webeh tujuan iki. Oh, mriko. Lah kok mencar, Mbak? Oh, pun bubar nggih, cekap niku Bu nggih. Ada yang lanjut, ada yang pulang juga ya. Halo guys, selamat Natal. Mbak Iris mboten ngilen. Empun mau, Mbak. Dah, kowe ra mrono? Lho mari kok. Dah. Pak, mboten tumonan rombongan barak ngoten. Pun wau, Pak. Pun cekap. Sampun. Oh. Enjing wau. Kula wau namung panggih rombongan ibu-ibu wau niku. Kedap niku wau. Wae wau enjing Nggih, mawon. nggih. Pun kasep jenengan. Biasanya kan enjing ngoten. Niku wau lah Bu entar karep kula rada sonten wis keco. Wau Mantuk ing gereja langsung nggih, langsung mubeng ngoten. mubeng-mubeng. biasanya ngoten. Oh, ngoten to. Berarti jam 11-an ngoten niku. Jam 11. Nggih, nggih. Nggih kula bawonten lho Pak ajeng medal ki suara-suara. Nyun sewu kalih Pak sinten menika? Pak Yono. Pak Yono. Oh, alah nggih nggih. Sugeng Natal Pak nggih. Nek enjing, Pak. Nek Natal, malah nek Paskah niku enjing ngoten Jumat ngoten niku, Jumat Agung to. Nggih. Jumat Agung niku biasanya jalan salib. King lapangan mriki dumugi mriko watu pecah mriko. Biasanya nek enjing. Jumat Agung pokoknya. Jumat Agung. Wala gerejane sak andhape niki Nggih, Pak. sak andhape niku. Sak andhape Gunung napa Loreng. niku. Nah, ini untuk gerejanya enggak di sini. Lek jamaah gereja niku saking kampung mriki mawon apa pundi-pundi, Pak? Saking Slaung. Pokoknya ya Slaung Caluk
nepo tugu ngoten. Oh, nggih King sekitar. Mojopitu wonten, king Sampung, king Ngumpul wonten. Oh, ngoten nggih. Sami Nggih, ngumpulen nek ten pas- mriki Nggih, nek pas Slaung. anu ten mlempake ten Slaung Nggih, wonten ten nggih. gereja Slaung. Ratu Damai Slaung. Aduh damai Slaung nggih. Ini guys. Ini untuk gerejanya kita bisa lihat ada perbukitan ini orang sini manggilnya Gunung Loreng dan tepatnya di bawahnya sana. Berarti saking mriki teng gereja nggih anu Pak nggih rombongan apa pedaan motor Anu ngoten. nek sonten nek malam minggu ngoten nganu rombongan, Pak. Rombongan. Anu napa niku nyater biasane. Oh, ngoten nggih acara Malam permen. minggu nggih pokoknya hari besar ngoten maton nyater. Nggih, nggih, nggih. Jadi rombongan sareng-sareng Nggih, sareng-sareng. rame Pak nggih. Nggih monggo lek badhe ngruput matur suwun Pak. Yono nggih Pak Yono Pak nggih. Nggih, Pak. Pinara, Pak. Matur suwun. Mriki nginggil. Mungkin gantos wedal lek mriki malih kula tak mampir. Tak pinarak mriki. Ini guys, walaupun agak bisa dibilang telat ya guys. Pak D tadi ke sini harusnya pagi. Tapi enggak apa-apa, kita bisa sedikit dapat momen bagaimana kebersamaan warga Prambatan ini dalam merayakan Natal. Luar biasa guys. Mirip dengan orang kita muslim jika lebaran seperti itu. Jadi untuk keliling putar-putar kampung di mana untuk orang-orang yang lebih tua itu open house. Oke, setidaknya untuk review kita di hari Natal di kampung Prambatan kurang lebihnya seperti ini lor. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.